Guys, dimulai aktivitas nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah diparingi terang, guys. Ndek mau lagi mangkat wis kodianan turut ratan turut dalan nggih. Hawane timbreng. Kae sing bagian nggawe nggon. Terus iki desih bagian seset. Anak sing bagian kae Mbak Ning, Mbah Ti karo Mbak Naomi bagian ngusung tebu. Disih bagian sing seset tebu. Bagiannya dewi-dewi ya, guys. Diparingi yup purun Gusti sampai sedino sampai engko mantuk. Dik ini panas wis dientek-entekno ndin yo. Engko diparingi yup ae yo. Alhamdulillah. Gak kudu emosi mandore iki lho gen. Naline sing anu. Aku ki kanene ngantek jam piro ya setengah 09.00 wong golek masker. Kok tak eling-eling kene ndi kok. Tapi kok duwe enak. Aku ki pengen ganti ngono lho. Katok iki kan. Golek ora tau. Iki tak goaki. Lah iya kuwi aku eling kok tak gelem tekok Bu RT. Dhuwur kene. Lendhe sing ngebon apa nggon. Lanjutne apa? Ayo. Ambil dhewe kono rek. Ora diruk-ruk dhewe, tampil dhewe. Ono kok nek kerja kok nyelokno barang. Piye wong polisi tamal. Pertama iki tunggu ya. Tapi sama Pertama lha kuwi kemena aja duwe anu weru ya ning kono jure ya apake orang beleru ora. Kome ra tok aku barang. ya kuwi ya marai. Yo. Ndek terus koyo suarane dhuwur munggul aku. Itu anak bos sak empuk. Lah saiki yo iki nomor bose dhewe. Malah idu ambek wae dhewe yo iki. Omahe maksudnya. Masuk ke rumah. Rai berarti. Oh. Wong kene bayang aku ki tro bar ngene iki lho, bar adu karo pun iki apa ndang golek adu apa ngono ki yo oke HP metu kan. Metu aku iki. Lah Dinda rono malah ngene. Ayo Bu, walah iki kok gak nyawang Edin ngajak ngono. Bangeten kowe iki lho aku ngono. Mbok latihan sing kendel, sing mandiri, anjang prat-prat dhewe ngajak piana. Mantap nggo dhuwit iki, Bu. Syuting ki mau iki kaya dhuwit lho. Lah piye? Kemang meneng ae ngono paling yo aku ngono. Bilang terima kasih. Lah kenapa opo rek? Kok jeneng anu nopo Bu? Apa yo ngurusi lek. Bet. Saiki telepon les. Oke, sampai saya ini jere suwek. Lha wong baju same nek dienggo senam ndak yo enten aku ngono. Suwek Bu pas gerane sikile mburi suwek. Oh, ini kok yo
ngajak dulu. Dan latihan kendel aku. Campur dia, Dek. Oh, alang bobo anake Parman. Anu Mbah Sumi ya? Pangkling. Alah, lah baju pas ning gono. Pangkling wong saiki dhuwure kaya alur-alur. Alah. Asal-asal. Dulur kan dhuwure sak kuwi banget kuwi. Ndek ngopo ngono. kuwi Dek. Doh ora pangkene lha kuwi sampe bandane Apa dusungi rono ngono wedine? pek lak Wes guys, ki desa iki arep ngusungi tebu tak panggul. Wes apa iso? Wangguli. ana serak lawar, Mbak. Lah anu, Mbak. Aku matu ki ibu iki loro iki. Kaya jorin apa kuwi. Telepon sampe telepon. Ekoh eh. Ini cetakan mijuti ya. Oh. Ini cetakan pumbake ngono iki. Iya. Aku ora tau mijuti. Enak tenan. Tenan. Lah iya. Ben karo mlaku leh kok. Lah ben sampe gotong leh. Ben untuk gotong barang. Lah ben olahraga kok. Nek kon ngelolohno wae. Piye iki aku. Wis disungut kan kono. Alah, Arep nyate. bayani ya. Aku mau tak ngono aja. Alah. Kita boleh gurih Bagian ini lah sebenarnya iki. Untungnya lo baik dhewe. Lah cek pesakno kok kita kandel aku dhewe melok jero teh. Anu, sik-sik anu. Alah, lak kuwi gak ngatasi masa kuwi. Kakak dhewe. Jane perak bombane lho, Mbak. Tak atur. Tak atur. Ora sing bokokan ae. Iya, ning bongko emang wis enggak. Mas Atut, Ya wong kali ya wong sing ngobokan lo piro? Mbah. Bongkon tak. Tak buang. Apa nek kerja neng kono mang pirang-pirang buang kok bablas kok. Tapi sakno nak boleh. awas dadi wangi Mas Ali sampai aja ke kono. Yo pilar. Mangkane ramin mau. Kon nyogrok nang wisan. Taline kotak tak ngutuli dhewe. Ya, ya. Alah. Ruwasane enggak. Mengkis kok kon ngandeng irung. Apaan tau? Apaan tuh ngono? Alah ya ya. Plepet untuk saweran sing Walah ki karo nganu nyanyi-nyanyi bareng, Mas. janji to, nek pateng dasteran tok. Nangis kok aku kok itu sausan lah. Wah seragam kayak mbak iki duwe seragam. Nggih. Jelek iki daster ngono. Karo Semangat
Keo-keo. Langsung yo oke, tomato yo oke. Paling teh. Biar karo meletot ya. Seger. Lesu aku san. Wetengku senep. Omah sarapan, pokoknya sarapan. Tapi ini dulu bang gede. Rusuk-rusuk. Lemu lah tapi. Karena nek untung kena dibongkok Mas. Nggih. Boten teng Bukan Malang kepasaran. Lekung kan. Makane sampean tak kon Tambah ibu kok ngoten. malah mbok mau ora iso kenceng. Nggih. Ya susah malah. Malah merentot-merentot. Soimah apa tandur? Nggih menawi. Ini nganu ngepek. Ya Allah, sudah. Yang nggih omaman ngono kae lho. Kene gak lagi Ombe, ombe. Wes iki, kon wes. Sing dawa-dawa kon gak kene, sing tek-tek ae catur kono. Tapi kalau diceki. Kalau dioteki, lah tak kon ngene, nganu yo jam jemputi wong iduke kok. Lah kowe apa ndi ngene? Ya leren nek kowe ngono. Maksudnya sing ngisor. Heeh, Bentuk kulit gak ada Ya, leren madang siang guys, makan siang ya. Waktunya istirahat, tinggu makan siang. Jangan bening, Tapi Karo pindang. Lek Gun, pun apa sih? Paling jenengan nganu sirian. Apa Mas? Singgo, gak nang ndi. Aku di kamar mandiku lho. Ya seneng, cuma ki Kan kok gak iba aku gitu ya. Nek enggak anu lah. masa aku ki yo Kan tak iya gojok lho, ambek Mbak. anu gak. Anakku sing muring-muring iki. Ya kuwi anggere nek wong mesti ibuke iki entuk jengkol kok ndi ngene iki. Undung salam, salam kadang dikai bubuk niku ya Mas Mbah. Nggih. Ates. Limun. Timun iki sambele sambel nganu. Aku pengen nerancap ngono lho, Mbah. Besok nerancap besok masak apa iki bingung aku. wah iki kelor iki. Ben rontok ngene. Mete ben rontok. Apa sing gua demek iki lho. Wani. Lek Bun, osengku ke atas lho Lek, sampean sirian ora? Udah gak makan ke atas ya, sampean makan. Tak selera. Walah kowe ndiwak dhewe Lek ya wis. Lek kowe ndiwak dhewe kok Rica kok.
Rita apa jeruan oleh? Lah kok anune akeh yo apa ki lho. Biasane cari-cari. Iki opo deh, buku pengen bokil yo manan. Malah mbok sing Yo nyambel korek bawang. Mbak sambil kering, Mbak. Itu sih, Mbak. Anu berase wangi kan anyar. podo le iki kok. Kasih guys, madang. Goreng garing. Bang jenengan mriki lho, Yup. Ngerti sakit les. Tau mandi yo iki. Kurangan sego, Mbak. Apa sing lawe ilang? Tak sambeli. Sopo sing jeruan iki? Jeruan kene. Sing atas iki lho, Mbak. Sing atas goron, Mbak. Krim. Walah, untuk kuwi buah ya Allah Gusti. Apa yang ini? Buka dulu, Mbak. Terus sambel. Kalem kamu kok. Tempe, ora lombok penting ya iki enek tempe. Wis campur-campur pokoke enak. Apa? Entak nang wis aku lho. Wis. Gowo. Wis, Mbak. Iki wis marek-marek wis iwak. Amin nggawa anu mie ayam. Ini loro ale tak. Alpora. Wis jangan bening tak. Wah, ini foto ya. Kok banyu kuwi kok. Dingin kok. Kak dingin ae. Ngono tak nggawa banyu ya. Apa ta? Foto tak kono Dah. takut jane. Iku lho ngono benda. Sing kateh lek. Cuma simang. Duh. Kangge munggah, Dini dia. kangge munggah. Wah, lah kok gitu mah. Sing pinjang guk. Ono sing ke atas ya. Tak ya. Satu ke atas. Ya ayo. Atas Bapak nang tewel. kene. Jangan menir bayam kacang juga mana. Makanya aku gak tahu nawangi. Anu karep 1000 yo papat. Aku mana gak peduli Kak. Nah, kamu. Aku mah gak selera. Nah, ya Allah, sing kata sing enak ngono. Seneng yo lanang tok iki kok ora dhewe barang. Napa? Betul tuku mateng tak pakan wis tak iki. Aku mbok yang ini pino. Lu pengen asdo. Pak Angin. Manurat. Orang sekolah. Itu, Pak, jangan Pak jual sego. Sego. Bang, Niki to, Sek. Ngono iki kok. akeh. Udah ada kayu pak. Ini ada ide ada plastik kok. Jum, aku sing ke atas kok tak kei lho. Wis roh karo manuk yo. Kurang wis kelor jenengan mboten usah. Kok susuke rontok. Enggak nih, Mbak. Enggak aku. Wah, lah kayak dia juga maju. Tidak sekelas. Nanti nang di lah, Mang. Mang gak juga masak. Kene lo ngarepku. Yup. Jembar lho, Dak. Jenengan iki pernah anu kok. Nah, kene yuk. Pernah nombak yo. Lah iya, aku yo ngrumasani dadi mbak iki. Mbak pengertian barang. Hmm. Liyane ora enak lho.
tenan, Mbak. Aku juga. Nek adine ra dipenano ya. Ini Pak Pecilek tangane putri ombak. Pomneh matu langsung ditekok-dok langsung mbek calomong sak piring muluk Mbak walah. Abrak opo? Bendrat. Dan Pak malah kok kulo. Sampai tahu kecap, anakku Pak seneng. Mbak Naomi ini kono, apene? Ruangan kono enek abene yo lesu yo. Mbak anu apa ngono kok meneng ae. Mari nganu. Susu. Kletal itu dhewe. Loro tewane lewat wis dalah karepmu. Jenengan panas nek, Mbak. Maju kene lho, Mbak. Panas menurut mriki. Oh enggak. Kaya rayap obral kok sarange. Wayah laut lan, guys, wayah laut. Wayahe pulang. Angger diobo pulang lah kaya laron obral. Aja sing munggah nyengek mang sing digoleki sing nyengek mang ndi, Mbak? Apa? Aret. Lah iki digawakno Mbak Neng. Ayo. Gawakno Mbak Neng ki lho. Diliburi ya? Ndak. Ya resik-resik. Alhamdulillah nyerapi Serawang. Duwe penggian. Lah iya. Malah prei. Iya kon omah. Lah pe prei kaya ya. Ya engko bar sesoke ya Mbak Neng. Lah sesok prei. Lah iya. Kan kedelah gak iso ngumpul. Nggih, oke siap. Kok ora diomongin ya. Oke. Libur ya penggian omah ya ora kurang. Resik-resik nang omah untuk kesempatan. Ning kene iki kok angger dene medun ngene wis ora ndek prei. Nah ya. Maksudnya kan karena medun nang omah ngono. Musim iki hari Minggu kepada Serawang lagi. Iya, ora yo wayahe jere. Sedina ndara yo ngebarno lek. Din Serawang kok Din. Iya ya. Ya Bu. Aduh. Munggah, guys. Kempis-kempis. Iya kita syuting bokonge ini kok. Malah do giol. Kabupaten Bokong. Malah giol.
Ayo. Do njaluk tiktokan ae. Ayo, koyok semut grombol ning gawa eneh. Semut obral. Alhamdulillah langsung bayaran, guys. Pak Mandor langsung gawa duit. Sakmono mbiyane iki lho. Bayaranku ya. Oh. Bayaran Mas Joko. Semangat. Arek ngubung arek metu. Ya yo, besok libur kok. Arek malam mingguan kok. Lah Mbak ning malah nyedaki duit Pak Mandor ki lho. Rasa mereka double. Ayo nanti panggil. Neh sesuk. Ning ndi? Ngene liyane neh aku. Wis aku semenyang kok. Jadi telu lek. Pae duit iki sapa? Mbak Soimah. Ngono ki rek ditekoki tenan-tenan. Lah aku lah yo iso Mbak. Ora iso aku. Anune lali yo gethuk karo anu mau yo. Alah bayane ya. Mampu no. Ora no klapane no sing ndak mampu. Lek to dipanggili lek to. Nyalok. Nyawer. Walah sinten Mbah sing disawer? Yo, Pak Gun es degan lho. Lah ndak mek ndak. nyawer duit balekne. Mampu paling Ambune selengut nok. Kang Nur. Kang Nur. Dan nyedak ya. Ramon bayaran yo. Lah yo ramon bayaran ra nyedak engko. Heru Widodo Heru. Heru karo Widodo. Salike sambahe sak putune iki langsung. Malam Minggu le, engko terus do piknik nendi? Malam mingguan nendi? Tuku jamu. Malam ini Tuku jamu tik. taktik kan 6.